ngono. Rek ki Mas. Rek kok iso Mas sih? Ora percaya kowe nang Jawa Timur arek-arek ku Mas-mas. Ya. Elak iki. Ngartekne kok angel ram. Ora. Lah kowe gak iso ngantek terus aku mbok jejeg iki lho. Ayo kae. Lore-loreke sing nabuh kae. Iya. Iki sing rawuh panitia komplit. Sapa ae? Ketuane Bapak Aji Utomo. Terus Bapak Srianto. Bapak Purwadi. berarti apal temen Mas? Pak Wardi. Lho, sing nganggo blangkon kae. Kae Pak. Ben didusi kae Pak Mudin. Aku tak adus dhewe aku. Aku tak adus dhewe aku. Lho terus tak didusi Pak Mudin iki lho. Ayo, nganggo londo gelem ra. Ora kok apal temen. Lho apa? Panitia. Ya ini sendi asmane sapa? Lho, wong iki serawung penting. Wong iki serawung nggo njembarake rezeki. Silaturahmi iki aja nganti pedhot. Ngragetke paseduluran. Paseduluran. Lho. Dikira mung awuran no. Nah, Pak Purwadi sing ndi? Bapak Aji Utomo ki ketua panitia. Ya. Pak Aji Utomo sing niku. Bapak Srianto. Ayo, Pak Sri Mulyono. Oh, soken. Walah. Pak Purwadi. Pero. Tenanan ora kowe iki. Pak, sampeyan ganti jeneng ya ora kabar kan. Kok ganti jeneng iki lho. Lah dhisik asmane Pak Purwadi. Lah saiki Pak Haryo. Saiki Pak Haryo. Pak Wardi iki. Iki Pak Darussalam. Kok iso Pak Darussalam iki Pak Mudin, nggih Pak. Oh. Ya Pak Mudin masa asmane Darussalam kaya masjid. Sapa iki? Ayo. Heh? Iki sapa? Ayo. Sapa? Oh, bingung, dalange bingung kok. Iki sapa? Kowe sapa? Kowe apa ngerti ya? Ora ngerti no. Sapa? Iki wong nonton. Pak Purwadi sing pundi Pak Purwadi lho. Pak RW pundi Pak RW? Salaman sik. Nah. Nah, Pak Pur. Duh, Pak Purwadi kendel. Piye to? Kancane lungguh nang kursi lungguh sumur. Yo witekno kursine ya Wah, melu seneng ya, Cak. Alhamdulillah Mas. Aduh, Iki saged sowan wonten ing Tladah Kebon Sari. Mriki nderek urun dedonga kagem warga masyarakat sedayanipun. Mriki ingkang kepareng rawuh wonten ing kalenggahan dalu punika. Mangan roti campur kopat. Piye kuwi? Mugi warga Kebon Sari tansah binaringan sehat. Amin. Amin. Angon sapi ning tengah sawah mugi Digamplengi wong. Lah ngopo tandur kok terus angon sapi itu ning lapangan apa ning ngendi ngono kok. Lah bar panen pelaan lho. Oh iya. Begitu. Oh diprotes. Angon sapi ning pinggir tengah sawah. Mugi Desa Kebon Sari pikantuk berkah lan barokah. Amin. Ana sapi rupane ireng. Apa kuwi? Mugi ibu-ibu Kebon Sari meteng bareng. Apa? Tak kandhani ya. Apa? Kowe ndongake iki ya apik. Terus soalnya sing diarep-arepke sarone wong duwe keturunan. Heeh. Nanging ngrekasakne warga masyarakat. Kok iso ngrekasake Lho kepiye yen to? metenge bareng sing arep rewang sapa? Lho, wong meteng kok direwangi iki? Wah, Maksude maksude yen kepiye? duwe gawe. Kan Nah. ibu-ibu sik masak. Heeh. Lah sing arep masak sapa? Ah metenge bareng to. Lho bareng lho. Bareng metenge kuwi tok. Iya. Ning laire apa iso bareng? Ora mesti. Lho gawene anu kok nggo jadwal kok. Masa Pak RT iki arep Pak RW arep anger wayahe ngono kentongan. Tuk tuk tuk, wayahe. Iku iso dijadwal. Lah iso ngawur. Wah upamane rombongan anu sanggar seni Ratu Mayang iki kaya kowe cek. Piye? Mas Lahir ngirit. Sebabe kok Rasa mapak nganggo elep. Lah terus Diadai kresek pikul. lah kuwi rombongan yoga apa rombongan asu? Ditutuk anu kayak bronjok iki lho. Wah, tenan cek. Sediarep ning kono lho, Cek. Aku nganti mau